Jih, sampun siap Bapak Ibu. Kita saksikan bagaimana atraksi dari putra-putri kita. Selamat menyaksikan. Tepuk tangan yang meriah untuk anak-anak kita. Senyumnya mana? Ya. Thank you.
sesepuhan Ibu Perwati jumbo kangki hanayo monggo sami sing sambe kolo
Bapak Ibu yang berbahagia, ini adalah lelagon Perahu Layar yang sudah disampaikan putra putri dari SD Klumpit lewat Sanggar Seni Klumpit Mudo Laras. Bapak Ibu perlu kami sampaikan, saya perkenalkan dulu. Ayo sindene awit kok kulon dhewe jenenge sapa, matur putrane sapa, cita-citane pengen dadi apa. Ayo kok kulon dhewe pikir diangkat. Ayo jenenge sapa? Kulon dhewe. Namiku La Sakila. Putrane sapa, Nduk? Putrane Pak Khairul. Pak Khairul, daleme ya Klumpit. Nggih. Besone gedhe pengen dadi apa? Sinden. Oh, dadi sinden. Terus saiki sing etan dhewe, ayo etan dhewe. Ayo etan dhewe sapa? Namiku La Salsa. Ayo jebanter, kurang banter. Kula Salsa. Ayo Bapak putrane sapa? Putrane Pak Anton. Terus pengen dadi apa nduk cita-citane? Sinden. Dadi sinden. Yo saiki nomor loro sapa etan? Nami kula Feni. Yo putrane sapa nduk? Bapak Bambang Wahyudi. Oh main ti nduk? Lumben Duku. Yo pengen dadi sinden? Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nyuwun pangestu nggih para rawuh sedaya, mugi-mugi cita-citane pun lare-lare. Alhamdulillah benjing dados sinden kondang nyaingi Mbak Kesi saking Tulungagung. Terus saiki sing cilik tengah. Namiku Risma. Ya, kelas pira, Nduk? Kelas sekawan. Kelas sekawan. Yo, pengen dadi sinden? Nggih. Alhamdulillah. Putrane sapa, Nduk? Putrane Bapak Ari. Pak Ari rawuh ora bapakmu? Eh? Boten. Iya pernah, rawuh pernah bapak e? Boten. Saiki sing nomor loro kok kulon, ayo kenal ne. Nami kula Soleha. Putrane sapa, Nduk? Putrane Bu Siti. Pengen dadi apa, Nduk? Sinden. Alhamdulillah. Bapak Ibu nyuwun sewu, bocah limo pengen dadi sinden kabeh terus sing nanggap sapa? Engko wong ngebong boto ya nanggap kira-kira engko. Nggih. Alhamdulillah menika sindenipun lajeng badhe kula aturaken para paraga pengrawitipun Bonang Barung menika kapitadosaken dumateng Ananda Malik Fajar. Menika nyuwun sewu Pak Har menika sampun purna kelas 6 menika kelomben matur bilih Pak kula nempun lulus nggih sik oleh melu. Oleh nyapa ora oleh. Memupuk bakat. Terus Bonang Penerus menika Ananda Wijang. Nggih, Ananda Wijang. Lajeng Demung Setunggal menika Ananda Tiara. Demung kalih. Sapa, Nduk? Demung loro, Nduk? Ajeng. Nggih, lajeng salajengipun Saron Setunggal menika Ananda Muhammad Arifin. Saron kalih Ananda Nisa. Lajeng Peking menika dipun tabatosaken dumateng Ananda Asa. Ingkang salajengipun Kempul Gong kapitadosaken dumateng Ananda Ridwan. Ketuk Kenong dateng Ananda Afik. Lajeng ingkang pungkasan menika Selentem menika Ananda Ramanda Yusuf Darussalam. Wis dikenalne kabeh borong lho. Sampun nyuwun sewu Bapak Ibu nggih, pengendangipun menika pindahan saking SD Tempur Sari. Dateng menika wong Salwasul mboten munggah amargi bendinten niku ten tanggapan ajeng pindah dateng SD Klumpit menika nyuwun sewu ketua kelas 6. Nggih, menika ketua kelas 6. Menika nembe lulus kelomben dari ujian menika. Tapi nyuwun sewu danemipun paling ngandhap piyambak. Margi pas ujian menika dateng tanggapan. Nyuwun sewu ngaten. Anda iki sik pelok nggih, ta? Dilanjut ya Bapak Ibu badhe katoraken malih lelagon Mari Kangen kanthi titilaras Selin nyuwun sewu kanthi titilaras pelok 5.
hasil karya kelas 1 sampai dengan kelas 6. Monggo mangke penyanyi saged mirsani hasil karya dari anak-anak SD Klumpit. Ayo nduk Penny diangkat nduk. Bapak Ibu nyun sewu,